পাগান, আদিমের অপ্রাকৃত শাসন, ওরা বিশ্বাস কি পদাকে সকলু akan tersosobol. Tapi toko kamu tak rosso. Rino pantaran tuh yang gonku kepengen ngajak pati nih pulau Pandota anak turusi. Saiki ku dunia aku lan kowe kabeh kang lungguhi kamu ten ono ing Astinapura nanging kae sawangen para Pandhawa lan sanak turune malah padha jegang sila tumpang mukti Baldendra beda kalawan aku lan kowe kabeh. Kamu ngurip pambrangan tanpa rang kaya mangke. Panggonto kang amung kaantek kono ing pengangen-angen muka yang tau iso kelakon. Terus melo iso ucap kong kaya mangkul darmo apa? Tiang ingkang gadhahi kekajengan utawi gadhahi sedya menika tartamtu kedah dipun sarengi tumindak utawi pambudi kaya banjur piye Pandhawa sak kedah turuning boten badhe sirna menawi boten wonten ingkang nirnakaken. Kamu, aku, langkakan Dursa Subala kudu mateni Pandhawa. Yo, ngono. Bebasan kutuk marani sungguh. Ora kelakon males hukum malah dadi modalan. Kene opo? Kene wong jireh getih wedi pati aku. Sumpare ngarwara. Ora nrimakke lakone. Ora. Nungkula kalawan para Pandhawa dilatos iki. Ora suwe meneh. Kowe kabeh bakal antuk kalungguhan, antuk kamulyan kang ancik-ancik bantene wong tuwa. Karno, tembomu nyas. Nyas aku kalawan sakadan. Ngono karemu. Aja kleru. Aku sakadan ora sulap marang kamu teh. Kowe durung tembung. Sapa Dursa Subala? Putrane Rama Prabu Drusasana. Pangeran Pati Panenggah ing Astina. Pindho wis mokang pokean ya kurang cagak ora suwe meneh bakal rubuh aja karep-karep pancen muncak kowe paman ketindu Dursa Subala lan Antisara pancen duwe kreket kang becik kepingin males lelakoni wong atuane. Nanging ature Hayang Sula ora sisih. Yen to brekat ngono mau kudu dadi kasunyatan. Paman Kertiwindu menika sampun mangertosi. Sepinten kegiatan kula kalian sakadan. Menawi tongsop Pandhawa kenging den umpama akan timun mungsop duren pancen
pancen aji godhong jati yakin nek. Wah, sugatan to, Mas. Oh niku kasunyatan kok. Kasunyatan menika. Menapa wonten margi to, Pak? Pupuseng. Pupuseng sing dadi kekarepanmu entuk amung pasrah. Kalah okol nganggo akal. Karpe, ibu kata sebuti lho. Yang tak gelam budi doyo mesti ono margo. Apa sepada kurungu kapal? Yang tak waktu dino iki bakal ono kenalin beruana renung kojo mesti. Oke, Pak. Udaring, bapakul sinambi woro menikmu. Boten tanu male. Pari kesit, putu janoko. Ingkang badhe nglintir kawibawan Prabu Unta Dewa. Mangke pekaten. Bener. Kuwi bener Dayang Sira. Mula perkara iki bisa kanggo sono. Anggonmu kowe kabeh bisa males padine ora kepunden, Kurawa. Caranipun kados pundi, Pak? Jumenenge pari keset kudu diurungake. Bapak siji tatatu wet gede mau panarike torto iso rubuh. Bener. Mandira kan. Kuwi bebasan para Pandhawa. Oyot-oyot kuwi bebasan tetek turune Pandhawa. Lantep ke dalan bener. Mula mereka itu mula kudu dadi kasunyatan. Kowe lak ya wis ngerti to. Tinto mari kesit mula anake Abimanyu. Nggih. Engkang mongko. Yen to miturut paukumaning nagara sing pantes sing trep dadi nalendra mula maksih garis turune ratu kang jeneng wektu dina iki. Engkang mongko. Putrane Prabu Unta Dewa Pancawala wis mati. Nanging matine Pancawala mau ninggal putra ora liya ya iku Pancakusuma. Leres kang wektu iki dadi adipati ana ing Pancawala. Nggih. Nggih tak jarang kabeh. Terus pundi, Pak? Terus pundi, Mak? Cetane ngono. Aku bakal ngobak-obak hale bening. Lho, di bicara bapak bener. Menengi pari keset kudu diurung ati. Aku bakal dari pikiran yang projo ngestino. Kowe kabeh kudu iso gawe geger raja semu. Perkara pancaka semu aku dhewe sing bakal